di single baru jajaran tamu undangnya, ucap selamat suri. Salam pesan. Ojo jalan pekat. Aku ki mak teratap, awak ngomong si, aku seratap sopo. Iki lho. Ngomong apa? Ngomong apa Sri? Apa urusane? Ngomong apa? Kowe iki rasa ngelek wong. Rasa ngomong rasa ngelek wong, rasa fitnah. Viral e. Wong tuwek lho. Viral kok awakmu kok. Apa sirik karo aku? Ngomong apa? Si Sri ngomong apa? Remong kabeh dadi bojomu. Hei. Sikilku ya mesti nesu, ya mesti kae ora mau peni ora berkalani wani nang hey. Aso ditanggo ngejawa ngejawa doa mas ojo murah ojo delok pekat dik dik kok bengi aku sing ngancani terus sapa dik las rasa apa ra eling ku tak wehi. Saya lo aja njaluk dipegat mergo pegatan saiki 8 juta wae. Hei arep acol apa ah watu wis tak gol omah ladang wis digol digol suwi-suwi kok adol aku ngerti adol apa. Sapa? Sapa iki? Ngomong apa? Sapa? Omong sapa? Lek mosok bos. Oh iya iki lanes. Omongi sapa? Pancine bener. Omongi sapa? Omongi gembos. Gembos ngomong apa? 350. Ning ngomong piye, Mas? 3 tahun yang lalu 350. Sem-sem. 3 tahun wingi 350. Gembos ki ngomong arep wayuh aku tapi ki 350 setahun. Kere. Kok enggak tambah. Walah, bos, bos. Sem-sem. Remok kabeh. Hei. Ho ah, hei. Ho ah, ho. Bakti suwi. Sekat tadi yang cangkem. Dadi wong wedok. Aduh, ngintek sikilku meneh. Yo mesti ngamuk. Yo mesti. Juta sedino kurang lho. Hei, soy. Aku wis ora cepet golek surat. Ndang dipegat. Aja nekate. Aja njaluk dipegat sebab pedatan saiki surate larang. Si moyo arep
tambahi meneh sarep. Oke. Iki jare sapa meneh? Jare sapa? Jare Pak Kasino sing kagungan dalem. Ora. Rasa lek wandah Pak Kasino. Pak E. Wandah ngomongi Martoyo. Martoyo ngomong apa? Walah yo. Kowe ngomong apa karo bojoku? Kowe bolos apa? Kowe bolos apa? Bojoku apa? Aku. Kowe kancane sapa? Kancane Gembos. Loh. Ngapa kancane Gembos? Ngomong apa? Menyang sapa? Kowe ngomong sapa kowe? Bolo Tuhan kayak nanti celuk. Pancene ben ngomongi Widodo. Widodo ngomong apa? Widodo. Ngomong apa Wid? Cegat rapatan. Widodo bakulan peci to. Remo kapi tapi bojomu amane nane bok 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 imba esu asa tapi wong itu cara cerewet karo wong lanang de mesti yo ngamu yo mesti wae ora kok openi ora kok openi hati aku hey. Rasa pegatan balen aneh wae urung dadi rampung hah wis to njaluk pegat dijaranke sidane malah ra sido pegat yo kek jaran bareng ayo ngelundung ae masak njaluk pegat melarat tak belani drak tak drak tak drak opo ngene iki lho sing tukang dadi ya kurang ajar ya lho bos yo opo meneh iki